تشري ظل المرسلين لواؤه تلق من الغيب المجرد حكمة بها أمطرت في الخافقين سماؤه بها أمطرت في الخافقين.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litas kunu ilaiha waja'alna bainakumu mawaddatau warahmah inna fidalika la'ayati liqaumi yatafakkarun amma ba'du. Kula nuwun Syekh Wiloso soho berkaing Gusti ingkang Maha Agung, mugiyo tansah kapetedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Dumateng para pinisepuh, sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng papoyaning kautamen ingkang pantes pinundi. Dumateng para pangemban pangembating praja satriyaning negari, minangka pandam panduming para kawula dasi ingkang sinuba ing pakurmatan. Dumateng keluarga ageng Bapak Sukiman saha Ibu Siwi ingkang saking padukuan Sorobojan Jimbung Kalikotes Klaten Bersinar ingkang satuhu bagyo mulyo. Dumateng para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayon. Dumateng kru campur sari Satria Entertainment ingkang kapimpin dening Roko Mas Agus ingkang mijil saking padukuan Jonggo ingkang satuhu pono ing budaya luhur ingkang kula hormati. Dumateng para muda tumaruna Kaneman Jonggo Wetan ingkang kula tresnani, hang rumausi jejering tita sawanta janmo waloko ingkang boten oncat saking lelaning kaprayitnan mugiyo wonten keparengipun. Panjenengan sedaya tansah kula dherekaken tansah kunjukaken
raos pujo soho puji syukur kunjuk dumateng pangeran ingkang murbeng gesang. Awit wonten ing rikalenggan menika panjenengan sedaya lan kula saged pinanggih makempal wonten griya pawiwahan prasaja rikalenggan menika kalayan pikantuk ing karahayon. Para tamu sinedahan kakung mewa putri ingkang winengku ing karahayon nuhoni ingkang dados dawuhipun keluarga ageng ingkang hamengku gati Bapak Sutardi saha Ibu Estini wonten ing rikalenggan menika netepi jejering tiang sepuh mahargya putrinipun ingkang hanami Mustikaning Ayu Risa Nur Fitri Ramandani ingkang kadhaupaken kalian Bagus Arif Kurniawan putranipun Bapak Sukiman saha Ibu Siwi ingkang pidalem saking padukuan Sorobujan Jimbung Kalikotes. Awit menika mugiya wonten keparengipun kula ingkang kadhawuhan minangka jejering pambiwara badhe hangaturaken menggah lumampahipun tata upacara wonten ing kepanggihan prasaja li kalenggahan menika. Dening adicara ingkang kapisan injih atur sapala pambuka. Paripurna atur pambuka nuli kalajengaken mijiling penganten putri Mustikaning Ayu Risa Nur Fitri Ramandani mijil saking panti busana lumampah tumuju palenggahan rinenggo. Paripurna menggah mijiling penganten putri nuli kalenggahaken satata wonten ing palenggahan piniji nuli kalajengaken tata upacara ingkang kaping kalih injih pasrah tinampining penganten. Menggah pasraing penganten samangke badhe kaaturaken dening Bapak Parwanto minangka sure sarira saking keluarga ageng Bapak Sukiman sekalian. Paripurna menggah atur pasraing penganten nuli kalajengaken tinampining pasrah penganten samangke badhe kaaturaken dening Bapak Suwito minangka sure sarira saking keluarga ageng ingkang hamengku gati Bapak Sutardi sekalian. Paripurna menggah pasrah tinampining penganten nuli kalajengaken tata upacara kaping tiga injih panggihing Sri Atmojo penganten kekali. Menggah samangke panggihing Sri Atmojo penganten kekali badhe kasepui saha kapratitisaken dening Ibu Dwi Naning. Kalajengaken adicara kaping sekawan injih pambage harjo saha panuwun saking keluarga ageng ingkang hamengku gati Bapak Sutardi sekalian. Samangke nyuwun gunganipun dening Bapak Lurah Surono kepala desa ing Karangasem. Kalajengaken panutup samangke pratondo paripurnaning pawiwahan prasaja rikalenggan menika Sri Atmojo penganten kekalih kalarapaken tumuju sak ngajenging kori pawiwahan ingkang saperlu hantangkep asto soho nguntapaken bidaling para tamu sinedahan kakung miwa putri
saha nyuwun tambahing donga pangestu. Mugi-mugi Sri Atmaja penganten kekalih ingkang badhe mlebet bali wisma enggal, mugiya dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Injih keluarga ingkang hayom, hayom tentrem bagyo mulyo saklami-laminipun. Mekaten para tamu sinedahan kakung miwah putri, menggah lumampahipun titilaksana upacara wonten ing pahargyan pawiwahan prasaja pri kalenggan menika ingkang sampun karaket dening keluarga ingkang hamengku gati Bapak Sutardi sekalian. Saklajengipun sumangga sami sekecakaken anggen panjenengan sedaya lelenggahan kanthi mardu mardikaning manah dumugi paripurnaning pawiwahan prasaja ri kalenggahan menika. Nuwun nuwun martu nuwun. Para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayon, sumangga pawiwahan prasaja ri kalenggan menika ingkang sampun kagelar dening keluarga ageng ingkang hamengku gati Bapak Sutardi sekalian, sumangga tinarbuka kanthi waosan basmalah sesarengan. Wondene dumateng sederek kula ingkang hanggadai kapitadosan saksenesipun agami Islam, kasumbaaken kasumanggaaken jumbuh kalian kapitadosanipun sowang-sowang. Waosan basmalah kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi nyebat asmanipun Pangeran ingkang Maha Mirah saha Maha Asih, lumampahipun tata upacara pawiwahan prasaja ri kalenggahan menika, wiwit purwa madya saha wusananipun tansah manggihi ing kawilujengan jumbuh kang ginayuh raharja kang sinedya pikantuk berkahipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin ya Rabbal Alamin. Katur dumateng para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayon, bilih atur wininga Sri Atmaja penganten putri mustikaning Ayu Risa Nurfitri Ramandani
sampun purno anggenipun Hang Rasuk Busana. Awit menika titilaksana ingkang kaping kalih inggih mijiling penganten putri wonten ing madyaning pawiwahan lumampah tumuju palenggahan rinengga. Menggah mijiling penganten putri kasuwun kinormatan ungeling gedhing puswa wastara. Inggih yasan dalem Kanjeng Susuhunan sinuwun pakubuwana ingkang kaping gangsal negari Mataram negari Surakarta hadiningrat. Dumateng kadang kula Sutrisno campur sari Satria Entertainment. Sumangga lampahing sedya. Nuwun. Para tamu sinedahan kakung miwa putri ingkang winengku ing karahayon. Penganten putri Roro Ayu Risa Nur Fitri Ramadhani lumampah wonten ing madyaning pawiwahan prasaja rikalenggan menika. Sri Atmaja penganten putri Hang Rasuk Busana kanthi agama kapitadosan kanden anuk mengku pasemon bilih Sri Atmaja penganten putri tansah eling dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa saha anggadhahi panyuwunan dumateng Gusti Kang Maha Mirah. Moga-moga samangke mangkempalipun jaler kalian estri mugiyo cinelak tumurun wiji dadi ingkang soleh lan soleha. Menggah bokor mengkurep rinacut sekar melati acakri kawuk mengkupasemon bilih Sri Atmaja penganten putri tansah sesanti dheweipun badhe boten tumindak wonten ing jawi kautaman saha badhe setya tuhu dhateng kakungipun. Menggah sekar melati tinata tiniba ing dada mengkupasemon bilih muga-muga Sri Atmaja penganten putri bisa handodo sedaya kelampahaning gesang. Lulus Lestari Widodo nir ing sambikala menggah mijiling penganten putri satemah kalenggaken satata wonten ing palenggahan pinuju. Para tamu sinedahan kakung mewah putri menggah titilaksana ingkang kaping tiga inje pasrah tinampining penganten menggah pasraing penganten badhe kaaturaken dening Bapa Parwanto minangka sure sarira saking keluarga ageng Bapa Sukiman saha Ibu Siwi dumateng cundakaning lampah Bapa Sukiman. Sumangga lampahing sedya. Menggah jumenengipun Bapa Parwanto kasuwun kajajaran dening Bapa Sukiman saha Ibu Siwi. Sumangga nuwun.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala asrofil amyai wal mursali Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yasirli amri wa hlul udada milisani yafqahu qawli amma ba'du. Nuwun kawula nuwun. Kunjuk wonten ngarsanipun para sesepuh. Pini sepuh dalasan aji sepuh. Ingkang satuhu pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur hanggung hamastuti dateng pepoyaning kautamen. Satuhu dahat pinundi. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, ingkang siang pantoro ratri tansah sinambi kitab suci wahyuning ilahi robbi. Kinaryo panuntun kiblating manembah marang Gusti ingkang Maha Agung, satuhu luhuring budi. Para pangemban, pangbating projo, manggalaning projo tuwin satriyaning nagari, ingkang tansah dinulat dening para kawula dasih, satuhu apantes sinudarsono. Datan kata lupen, kunjuk wonten ngarsanipun kadang bisa sutrisno. Deninji panjenenganipun Bapak Sutardi dalasan Ibu Istini, ingkang satuhu hamengku sagung kerharja. Lumeber wonten ngarsanipun sagung adilenggah, kakung miwah putri ingkang satuhu dahat kinurmatan. Raos puji dalah syukur. Sumangga langkung rumiyin kita dherekaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng ambabar sagung kanugrahan ingkang mawurahan. Paring kegiatan tuwin kawilujengan. Satemah wonten ing ari kalenggahan rahino punika, kawula panjenengan sedaya saged kempal manunggal nyawiji ing sedya wonten ing papan punika kanthi winantu ing suka tuwin basuki. Berkah kanikmatan ing gesang sakala wonjih hawit sih palermaning zat ingkang moho mirah lan moho asih, Pangeran Purbaningrat kinaryo sumber ingkang hanyum beri sakabeng sumber. Mugi katentreman karaharjan tuwin kawilujengan, tetepo langgeng kajiwa kasariro dumateng panjenengan sedaya, tuwin kawula punapa dene sagung dumati. Ingkang salajengipun tuhuli nepakno ing deduko, tinebihno saluring sendu. Kaulo lumarak matur mundi dawuh, saking kadang sepuh kaulo, nuninjih panjenenganipun Bapa Sukiman, dalasan Ibu Siwi. Kinen amatur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Ibu Sutardi. Menggahatur ingkang angka sepindah, bilih sowanipun Bapa Sukiman sekalian. Sowan silaturahmi ngraketaken anggenipun sami pasederekan. Soha ngaturaken salam taklim kanthi wasilah atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katentreman karaharjan tuwin kawilujengan. Mugiyo kajiwo kasariro kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Ibu Sutardi dalasan poro kulawongso. Menggahatur ingkang angka kalih,
Bilih sowanipun Bapak Ibu Sukiman sedyaning ngatur badhe nglajengaken pirembakan-pirembakan ingkang sakala wingi kapangker. Sampun wonten kesepakatan badhe anikahaken teng putra putrinipun Doninje Roro Ayu Risan Nur Fitri Ramadhani ing samangke badhe kadhaupaken kalian Bagus Arif Kurniawan Atmojo Panjalu saking Bapak Ibu Sukiman. Alhamdulillah duk rikala semanten sampun wonten kesepakatan so sampun dipun setuju. Alhamdulillah panyuwunan kala wau dipun kabulaken. Katiti sakala wau enjang sampun kalampan upacara suci akad nikah. Kandi menika keng putra kekalih sampun sah dados pasangan suami istri sah miturut agami punapa dene sah miturut catatan kepemerintahan. Saha wonten ing wekdal siang punika keng atmaja kekalih badhe dipun wisuda dipun wiwaha. Kandi menika sowanipun Bapak Ibu Sukiman angaturaken sekar cempoko sapele ujubipun atmojo panjalu duninjih Bagus Arif Kurniawan ing samangke mugi wonten keparengipun kadhaupaken kalian Roro Ayu Risan Nur Fitri Ramadhan. Dene lumampahing upacara dhaup ing samangke panjenenganipun Bapak Ibu Sukiman ana mung saged nderek manut miturut adat widi widono ingkang lumadi wonten ing leladan mriki. Anamung kepareng derek memuji mugi keng atmojo kekalih anggenyo hana tepi darmaning agesang mangun keluarga tansah manggih katentreman bagyo mulya sembodo kalawan raharjo samyo jumbuh kang ginayuh lestari kang kahesti sembodo kang sinedya. Mugi ing samangke saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah punapa dene warahmah. Amin Allahumma amin. Menggah atur ingkang salajengipun. Bilih sowanipun Bapak Ibu Sukiman sekalian. Ugi angaturaken syarat sarana kinarya jangkeping salaki rabi. Wondene dumadining syarat sarana ingkang kaaturaken menika wonten pisang raja setangkep miwah uba rampenipun saha wonten sawetawis busana punapa dene alat-alat kosmetik saha mboten ketang sapelik menika dipun wonteni sekedar perhiasan menika kagem Sri Atmaja temanten putri. Saha sawetawis ugi kaaturaken redana arta ingkang jumlah gunggungipun kawula mboten saged matur amargi wonten ing salebeting kendhaga. Mugi ing samangke sageta dados pangenteng-enteng panjenenganipun Bapak Ibu Sutardi anggenipun amiwis budha keng atmaja kekalih. Saha sawetawis ugi kaaturaken menggah angsal-angsal anjihan namung makaten wujud saking angsal-angsal ingkang saged kaaturaken menawi dipun tingali mboten wonten ajinipun ing samangke mugia sageta dados sarana rumaketing anggenipun sami bebesanan. Sedaya kala wau kaaturaken kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Sutardi mugi kepareng hanampi kanthi suka renaning panggalih. Menggah atur ingkang angka salajengipun bilih sowanipun Bapak Ibu Sukiman menika dipun ombyongi kalian sanak kadang ingkang makaten kathahipun bebasan kakean cacah tanpa wadah estu hambok bilih sowanipun kirang damel suka renaning penggalih panjenenganipun Bapak Ibu Sutardi dalasan para kulawangsa estu
panjenenganipun Bapak Ibu Sukiman nyuwun lumundering sih samudro pangapunten. Dene pungkasane ngatur hamba bilih ing samangke pawiwahan wonten ing rikalenggahan rahindo punika sampun titi wanci paripurno. Panjenenganipun Bapak Ibu Sukiman dalasan para pangombyo nyuwun pamit bidal pasilan badhe wangsul malih wonten ing tlatah Jimbung Kalikotes Klaten. Mboten kata lupin nyuwun tambahing pangestu mugi anggen kawula wangsul ing samangki wonten ing margi tansah manggihi karaharjan kalisnir ing sambikala. So keluarga ingkang tinilar wonten ing leladan mriki mugi tansah pinanggih rahayu wilujeng karaharjan katentreman punapa dene kabagyan. Panyuwun saking panjenenganipun Bapak Ibu Sukiman dalasan para keluarga wonten ing Jimbung. Hamba bilih ing samangki sasampunipun pahargyan menika sampun kacekap. Mugi panjenenganipun Bapak Ibu Sutardi kepareng anglarapaken Sri Atmaja temanten kekalih wonten ing leladan Jimbung. Ing samangke mboten ketang climen Kang Atmaja kekalih badhe dipun suwunaken donga pangestu dumateng sanak kadang among mitra tangga tepalih wonten ing leladan Jimbung. Wondene lumampahing adicara ing samangke kaangkah benjang dinten Minggu Pahing Surya kaping 1 Januari 2023 wanci tabuh songo enjang borong anggenipun ing samangke badhe tindak wonten ing Jimbung. Para bapak, para ibu ingkang satuhdat kinurmatan ambok bilih anamung makaten ingkang saged kawula aturaken minangka sulih sarira raga sinambet talanging basa saking panjenenganipun Bapak Ibu Sukiman. Hamba bilih anggen kawula matur kathah kekirangan samudayanipun. Kathah gelap gang suling atur saha kirang tata titipati sing anggen kawula ngrunce tetembungan. Mawantu-wantu nyuwun lumunturing sih samudra pangapunten. Kinarya panutuping ngatur billahi taufik walidayah warido wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu sinadan kakung mewa putri mekaten menggah pasraing pengantin ingkang sampun kaaturaken dening Bapak Parwanto. Minangka sure sarira saking keluarga ageng Bapak Sukiman sekalian. Menggah paripurna pasraing pengantin nuli kalajengaken tinampining pasrah pengantin badhe kaaturaken dening Bapak Suwito minangka sure sarira saking keluarga ageng Bapak Sutardi sekalian. Menggah jumenengipun Bapak Suwito kasuwun kajajaran dening Bapak Ibu Sutardi sekalian. Hamba bilih sedaya sampun sami samapta sumangga lampahing sedya nuwun martunuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah asyhadu an la ilaha illallah wa daula sarigalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wonten ngarsanipun para pepundhen para binisepuh sesepuh ingkang agung mastuti dumateng pepuyaning kautamen ingkang tansah kalu pepundi. Wonten ngarsanipun para pangeban pangbating praja satriyaning nagari ingkang dados pandam pandoming para kalu dasih
ingkang pantes sinudarsono. Para alim para lomo ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi pantes lamun dados panuntun pakeblating panembah ingkang satuhu sinudarsono. Sagung para tamu kakung suwamono putri werda mudha ingkang tansah kula hormati. Maligi kunjuk wonten ngarsanipun Bapa Besan. Nunggih Bapa Sukiman dalah Ibu Siwi Sagutra ingkang saking Sorobujan Jimbung Kalikotes Klaten Bersinar ingkang tuhu bagio mulya. Saderengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang agung karana kawula gempil kamardikan. Anggen singandika sami wawan sabda lan imbal pangandikan sawetawis. Karana kawula mriki nuhuni dawuh saking kadang kula sepuh. Nuninggih Bapa Sutardi dalah Ibu Estini. Kinen matur kangge nanggapi sarta kangge nampi. Atur saking panjenenganipun Bapa Besan nuninggih Bapa Sukiman dalah Ibu Siwi lumantar pandeganing lampah nuninggih panjenenganipun Bapak Parwanto. Kalau wau ingkang nomor sepindah panjenenganipun Bapak Sukiman dalah Ibu Siwi ngaturaken salam taklim mugi kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Sutardi kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam taklim kalau tampi kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kasarasan kawujengan tansah tumanduk lan kasariro wonten ngarsa cingantika sami. Salajengipun menggawa singgati pisanipun Bapak Sukiman dalah Ibu Siwi ingkang ginarubyuk dening para keluarga ageng saking Sorobujan Jimbung Kalikotes boten asanes ngaturaken sekar cepoko mulya sasele nuninggih Bagus Arif Kurniawan supados dipun panggihaken miturut adat widiwidono ingkang lumampah wonten ing padukuhan Bengkalan mriki. Mila sak menika lumantar pribadi kawula, kawula tampi lan ing mangke enggal badhe kawula kesanaaken menggah pepanggih risang penganten sarimbit. Dene ingkang nomor kalih ngaturaken syarat sarana jejang keping polokrami ingkang kaperang dados tigang perangan. Nuninggih wonten redana, wonten bugo lan busana. Dene bugo untuk menika ngasta wos saubar ambenipun. Busana kangge risang pengantin putri, redana kangge urun serakah. Mila awit saking menika sedaya peparing saking panjenenganipun Bapak Sukiman dalah Ibu Siwi boten sanes kala tampi kanthi matur nuwun lan kanthi sukaning penggalih. Mugi-mugi mangke saged kangge tambah-tambah anggenipun wiwaha suta mahargi Siwi ing wedal menika. Dene salajengipun kula wau Ibu Siwi ngasta oleh-oleh. Angsal-angsal kula wau katur panjenenganipun Ibu Tini kangge ngraketaken anggenipun sami kekadangan lan bebesanan. Mugi-mugi saestu mangke dados keluarga ageng saya raket anggenipun sami bebesanan ing mangke saged kaleksanan. Dene salajengipun panjenenganipun Bapa Sukiman lumantar cundhakaning lampah nunggih Bapak Pur Parwanto boten asanes nyuwun pangapunten ambok bilih suwanipun ginarebyuk dening para keluarga ageng. Mboten menapa-menapa sedaya sampun kasiapaken salajengipun ngaturi pirsa bilih binjing manawi larapaken risang penganten keluarga ageng saking Bapak Sutardi ugi badhe nderek kangge ngraketaken anggenipun sami kekadangan. Salajengipun ugi ingkang nomor sandhakipun panyuwunipun Bapak Sukiman dalah Ibu Siwi ambok bilih binjing-injing sasampun nipun ijab kabul risang penganten sarimbit supados kalarapaken wonten ing padukuhan Sorobujan Jimbung Kalikotes insyaallah ing mangke kala sagai
lan tansah nyuwun pangestu mugi-mugi lampah kula benjang sak rombongan saking Bengkalan dateng Jimbung saged manggih wilujeng nirbaya nirwikara. Mekaten ingkang saged kula tampi atur saking panjenenganipun Bapak Sukiman lan Ibu Siwi lumantar panjenenganipun Bapak Purwanto salajengipun ambok bilih pargian prasaja menika mangke kacekap panjenenganipun Bapak Sukiman dalah Ibu Siwi sak rombongan badhe lengser saking Paselan nyuwun pamit mirawis saking menika sagetipun Bapak Sutardi sak wewangsa ugi namung nderekaken sugeng kundur mugi-mugi tansah manggih wonten nirbaya nirwikara samargi-margi tansah manggih kawilujengan mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken pinangka talenging basa Bapak Sutardi dalah Ibu Estini kathah atur kula utawi kirang ranani dateng panggalih panjenengan sedaya kanthi andhaping manah kawula tansah nyuwun pangapunten. Pinutupe ngatur bilahi topik walidayah warida walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Para tamu sinedhan kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayun. Paripurna menggah atur pasrah tinampining penganten ingkang sampun kaaturaken dening ingkang para piniji kanthi lulus laharjo nir ing sambikala. Menggah salajengipun katur dumateng mudha tumaruna kaneman jonggo wetan enggalo hang larapaken angsal-angsal tondo tresnanipun keluarga ageng Bapak Sukiman sekalian wonten ing kepengkeran menggah makaryanipun para mudha tumaruna kaneman jonggo wetan kinormatan ungeling gending gugur gunung lumantar campur sari Satria Entertainment. Sumangga nuwun.
Para tamu sinedhan kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayon. Menggah laksitaning tata upacara sak lajengipun inggih panggihing Sri Atmaja penganten kekalih. Menggah panggihing Sri Atmaja penganten kekalih badhe kasepuhi saha kapratitesaken dening Ibu Dwi Naning juru rias penganten kejawen punapa dene Muslim Nasional. Hamba bilih sedaya sampun sami samapta sumangga lampahing sedya wonten ing tata upacara menika. Nuwun. Para tamu sinedhan kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayon. Menggah panggihing Sri Atmaja penganten kekalih. Kinormatan ungeling gending kodhok ngorek. Inggih iasan dalem Kanjeng Panembahan Senopati ing Alaga. Inggih bebodra negari Mataram Islam kapisan. Hamba bilih sedaya sampun sami samadya sumangga lampahing setyo nuwun. Kapirem suaraning gending kodhok ngorek. Boeng nguni yasan dalem Kanjeng Panembahan Senopati ing Alaga negari Mataram Islam kapisan. Pramila pantes kinarya hangurmati panggihing Sri Atmaja penganten kekalih. Jer niroso raras rumesep hambu doyo temah narik ing gesanging raos. Panggih tegesipun daup. Daupipun jaler kalian estri hangayu kamulyaning gesang. Sineksenan dening para tamu sinedhan kakung miwah putri saha jagat sak isinipun jinurung pamujining para tamu sinedhan kakung miwah putri moga-moga Sri Atmaja penganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Sri Atmaja penganten kekalih hanindakaken tata cara upacara panggih inggih ingkang tasih lumampah wonten ing padukuan Bengkalang Karangasem Cawas miturut adat widiwidana ingkang tasih lumampah. Sri Atmaja penganten kekalih midak tigan ayam mengkupasemon bilih Sri Atmaja penganten kekalih sampun sami samabdya bebarengan badhe hangayu kamulyaning gesang kanthi panyuwunan moga-moga makempalipun jaler kalian estri enggalo pikantuk wiji turun ingkang sarwa utama ingkang soleh lan solehah.
Sri Atmojo penganten kekalih kasingkepan sindur warno abrit soho petak mengku pasemon bilih dedatining Sri Atmojo penganten kekalih jalaran bopo lan ibu nipun awit meniko ampun ngantos Sri Atmojo penganten kekalih durhoko dumateng tiang sepuh awit kawastanan dosa ingkang ageng nuli Sri Atmojo penganten kekalih dening tiang sepuh tansah tutwuri handayani wonten ing wingkingipun hanggadai teges bilih bapa ibunipun bapa Sutardi sekalian sampun lila lan legowo bapa lan ibunipun sampun lila lan legowo awit Roro Ayu Risa Nur Fitri Ramandani ingkang sampun kajatu kromo dening Bagus Arif Kurniawan putranipun Bopo Sukiman soho ibu Siwi nuli Sri Atmojo penganten kekalih kalarapaken tumuju palenggahan rinenggo injih kinormatan kelawan gendeng laras moyo doeng uni yasanipun sahandap ingkang minulya saha ingkang wicaksana Abdurrahman Panatagama Kanjeng Susuhunan Pakubuwana Sedasa Negari Surakarta Hadiningrat Muga-muga tansah hanyembuwa kasembadan kang sinedya Lulus Raharjo nir ing sambikala menggang panggihing Sri Atmojo penganten kekalih salajengipun dumateng Ibu Dewi Naning mugia hamratitisaken hambok bilih badhe nindakaken tata cara upacara ingkang salajengipun kajumbuaken kalian kapitadosan punapa dene adat widana ingkang tasih lumampah wonten ing Padukuan Bengkalang katur dumateng para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayon atur wininga bilih Bapak Sutardi sekalian wonten ing pawiwahan prasaja kalenggan menika ugi badhe ngaturaken pasugatan injih campursari Satria Entertainment ingkang kapimpin dening Mas Agus ingkang saking Bengkalang Karangasem. Awit menika lajeng kemawon kagem megat sepining swasana. Dumateng Roko Mas Pandu Tengeng ingkang saking Jatinom wekdal so papan kita sumanggaaken sak kadang sutresno campursari. Wilujeng makaryo Mas Pandu Tengeng. Nuwun. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng asalipun para pundhen, para bini sepuh, haji sepuh ingkang satuhu kinapeten. Dumateng asalipun para tamu sumlenggah kakung sumono putri ingkang jati hormatan para sedherekipun dalam ngaturaken wilujeng enjang tungkap siang. Wilujeng pepanggihan kalian dalam lumantar katang-katang pamentri budaya paguyuban seni campur sari ringkes satria entertainment ingkang dipunpangasani panjenenganipun Rama Sagus Mijil saking Laladan Bengkalan RT 19 RW 3 Karangasem Cawas Kladen Persenan Doni Jawa Tenengari kalau dangan yang jantung gabis yang berikut mudi dawo saking panjenipun Bopo Sutarti miwah Ibu Estini engkang saperlu ngadani hati coro hamulo kramak lalu mejo putri ini pun engkang sesilih dihayu Roro Risa Nur Fitri Ramadhan yang sabun cina tukrami kalian doko mas Bagus Arif Kurniawan at mejo panjalu saking panjenipun Bopo Sukiman miwah Ibu Siwi engkang pidalem saking Laladan Sorobujan RT engkang sal RW kali doso Jimpung kali kotes Kladen Persenar Wadani sabun kalapan ijab kebelu kalau wenjang Rikolo Titan Sabtu Legi Suryo Kaping Tigang Dosa Setengah Desember Kali Hewur Nikur Wajib Tabuh Walau Injang Wotal Nuswantoro Perangan Kilen Wonten Ing Jonggo Penggalan RT Songolas Edwis Dosa Karangasem Cawas Kater Pika Tutung Pangestu Saking Panjadipun Protamu Seperenggah Icap Kepul Tematir Saripit Kalaban Kandi Wilujeng Kali Sener Ing Sambi Kolo Hombatan Wotan Pabangan Setengah Punomo Dumateng tengah sani pun para pepunden, para bini sepuh, aji sepuh ingkang satu buah kinabek den. Wadah ini kalau udah ngari jangan tungkap siang penikong kawalan sakatang satria entertainment parang marak sewan. Ngabian toro wadah tengah sani pun perlenggah kakun sumara putri, hangandi wantan tri widawati, yang sama ke setengah bokoh setenggal keparang sewan. Cas panglipur wadah tengah sani pun perlenggah kakun sumara putri. Anangis satri pun setengah bokoh setenggal keparang sewan, cas panglipur. Atur salam mabuk saking kawula sakatang satria entertainment lumantar tri widawati kemarin jumeneng diajeng Ike Sandi diajeng Fitri ugi diajeng Eri kemarin jumeneng ngaturaken atur salam mabuk saking satria entertainment. Thank you.
Benarkan aku.
Ijih matur sembah nuwun sampun katerakan terus lampambuka saking kula sakatan paguyuban seni campur saring kesatria entertainment ingkang dipun pangasani panjenengan Roko Mas Agus mijil saking bingkalan RT 19 RW 10 Karangasem Cawas badan peserta lumantar Widwati saking Satria Entertainment sama kesetengah bagus tenggal bareng sungguh segoto jauh sepang libur menteng arsani pun prolenggah kagung semua putri berpulih sama kebisani pun kawalo sakatang Satria musik wonten kalepatani pun lumantar kawalo tansah yun lumantar ngisi samutro pangak sami sewan duit tebat ikan si pisan saking Satria Entertainment kemarin jumenang bisani pun diajeng Ike Sandi. Lujeng siang, dia cengike. Lujeng siang, Kang Mas. Menikah saat teringi pun, cas pang lipur. Buat yang sasih kita saking panjini pun, Bopo Hasan, Bopo Pilih keluarga ageng, ingkang saking suara bujan, Gimbong, Kaliko Tes, keluarga ageng saking panjini pun, Bopo Sukiman, Mipa Ibu Siwi. Monggo kasuwun foto, sinarkan teman-teman sarimbit, setoyo kemawon, lirgu manti. Monggo Bapak Ibu, setoyo kemawon, ingkang saking suara bujan, Gimbong. Sak kecamatan roh. Oh ngono. Oh iya, teko Kaliko Tes padha teko Kaliko Tes. Iya, Kaliko Tes Mas, tapi beda dukuh, beda desa. Oh, ah, sak kecamatan. Padahal kecamatan iki gedhe ya. Se atur panglipur sareng Satria. Satria Entertainment. Oh, se aku diboyong mengetan ya Mas. Alhamdulillah. Jenengan ya medun gunung ya. Medun banget aku ya. Belak kena Mas. Ujo tipo Tidikannya kok dangdut. Perhatian, perhatian. Hamong alet gondal artikulasi ini kudu cetok. Artikulasi leyo. Mapan ing talingan. Mapan ning kuping. Agemane poro. Ane sing ngagem piyai putri. Ning sok kadang kala piyai kakung ya nek sing ngagem. Saiki kakung biasane ya do ditindik. Tapi ora kabeh. Maksude? Ora kabeh. Ki wetengen ngono to. Oh, la iya. Ante nganteng jangkeping ati bu so buka celek Mas. Buka C. Celuk. Oh,
Pun dia jadi kayak membahas barang enggak malih. Dua tengah sari pun para bunden, para bini sepuh asa sepuh yang satu hu. Kena beten pari pengsa cas malih pun rumah tengah sari pun para tamu. Sebelum enggak saking kalau sak katang satria entertainment kasih kesawa tawes. Kaki yang lelah jangan tetap upacara buatan yang ngari kalau jangan injang tugap siang beriko. Cuma teman jepun Bapak Hasan wetal sawatai pun kalau sumaga agen nuun matur sembah nubun.
Dumateng para tamu sinedhan kakung miwa putri ingkang winengku ing karahayon. Mengga titilaksana adicara ingkang salajengipun. Injih atur pambagi harjo punapa dene panuwun saking keluarga ageng ingkang hamengku gati Bapak Sutardi sekalian. Awit saking bombong pingaing manah Bapak Sutardi sekalian, boten kuwawi matur wonten ing sak ngajenging panjenengan sedaya. Menggah aturipun nyuwun gunganipun Bapak Surono, injih Bapak Kepala Desa Karangasem ingkang satuhu winengku ing pakurmatan. Dumateng Bapak Surono, wekdal saha papan kita sumanggaaken. Menggah jumenengipun Bapak Surono, kasuwun kajajaran dening Roko Mas Giyanto punapa dene Bapak Sutardjo. Sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun awit paring wekdal dumateng kula. Mugi kasarasan, katentreman, kawilujengan tansah kajiwa kasarira dumateng sedaya dalasan kula saking kersane Gusti ingkang Maha Kawasa. Kunjuk wonten kersanipun para pinisepuh, sesepuh ingkang dhateng pinundi. Kunjuk wonten kersanipun para pangemban, pangti praja satrenggari ingkang tansah sinodarsana. Kunjuk wonten kersanipun para tamu kakung wiyaputri ingkang kinurmatan. Dumateng kadang muda-muda ingkang tansah kula tresnani. Langkung-langkung dumateng keluarga besan, Bapak Sukiman, Ibu Siwi, sak kulongso ingkang tansah kula hormati. Sak deringipun kula nyumpang punten, sampun kumawantun gempil kamardikan anggen panjenengan sami sekeca imbal pandikan. Awet karana mundi dawuh sulih sarira sang manjenipun Bapak Sutardi, Ibu Istini, kinan matur ngaturaken wigatosigati pahargyan ing siang menika. Awit saking bombong biraning manah, Bapak Sutardi sekalian boten kuwi matur piyambak wonten ngarsa panjenengan sedaya. Saderengipun kula matur, sumangga sami sareng-sareng ngaturaken syukur kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit sampun paring kalujengan tumrap panjenengan dalasan kula sahingga ing siang menika kita pangsami saged makempal silaturahmi wonten dhanipun Bapak Sutardi kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa. Sepisan kula ngambali ngaturaken sugeng menggah rawuh sedaya lelajengipun kasuwun lenggah kanthi prayogi ngantos paripurnaning pawiyan ing siang menika. Kaping kalihipun Bapak Sutardi sekalian ngaturaken panuwun awit karana sedaya saperlu paring donga pangestu anggenipun ngijab kabulaken putrinipun ingkang wewangi Roro Ayu Risa Nur Fitri Ramadhani
Dawuh kalian Bagus Arif Kurniawan, putranipun Bapak Sukiman, Ibu Siwi, ingkang pidalem jimbung Kali Kotes. Awit berkah pangestu panjenengan sampun saged kalampan ijab kalawau dina Sabtu Legi Surya 31 Desember warsa kalih-kalih rikur wanci tabuh jam 8 enjang wonten ing Bengkalang Karangasem Cawas. Sedaya wau awit berkah pangestu panjenengan. Ingkang salajengipun temanten kekalih ugi nyuwun donga pangestu panjenengan murih anggenipun gebyur ing bebrayan tansah atut runtut ngantos kaken-kaken ninen-ninen lan ugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Mekaten ugi mugi-mugi temanten kalih enggal-enggal dipun parimomongan utawi buah hati ingkang soleh-solehah. Para tamu kakung mewabuti ingkang rumatan, ingkang salajengipun Bapak Sutardi keluarga, ngaturaken panuwun dateng sanak kadang soho tempat palih, soho kadang mergamudo ingkang sampun bantu peripotipun Bapak Sutardi sahingga pahargian ing siang menika lumampah kanthi sae. Langkung-langkung dumateng kru campur sari, ingkang sampun taos dumateng panglipur panjenengan sedaya, mila saking menika Bapak Sutardi mboten saged ngaturi piwales ingkang murwat kajawi namung kapasrahaken wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi amal kesan yang sedaya angsal lintu ingkang luwih kathah saking Allah Subhanahu wa taala. Para tamu kakung wiyah putri ingkang kinurmatan, ingkang salajengipun Bapak Sutardi sekeluarga hambok bilih anggenipun nampi karuan panjenengan kirang mrananing penggalih estu Bapak Sutardi sekeluarga nyuwun agenging pangapunten. Mekaten ugi hambok bilih anggenipun para amung rawuh ngaturi papan palenggahan kridaning mudha ngaturi leladi kurang subosita lumantar pribadi kawula tansah nyuwun agenging pangapunten. Karana angin panjenengan lenggah sampun sakwetawis sedal, mila kasuwun ngambali ngunjuk saudara lampinan kula dherekaken wonten sedaya kekirangan ing kula matur, kula nyuwun pangapunten, tutuping ngatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Para tamu sinadan kakung mewa putri ingkang winengku ing karahayon, mekaten menggah atur pambagi harjo punapa dene panuwun. Katur dumateng para tamu sinadan kakung mewa putri ingkang sampun kaaturaken dening Bapak Surono inje kepala desa Karangasem ingkang satuhu winengku ing pangkurmatan. Saking keluarga ageng Bapak Sutardi sekalian tansah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan jazakallahu khairan kasiro. Menggah salajengipun kagem ngregengipun swasana wonten ing pahargyan menika, wekdal salajengipun kita aturaken dumateng Rokok Mas Pandu Tengeng ingkang saking Jolotundo Jatinom. Dumateng Mas Pandu Tengeng, waktu dan tempat dipersilakan. Sumangga. Terima kasih Pak Hasan atas waktu yang diberikan. Terima kasih matur sembah nuwun. Langsung malih kata-kata saking Satria Entertainment Cas Panglipur. Wonten ngasan libur perlenggah kakung semua robot. Sowan pitupeti kakung kok kali saking Satria Entertainment kemarin jumeneng diajeng Fitri. Soan, Kiajeng Fitri. Soan Kang Mas. Nggih menika sasampunipun keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Sukiman, Ibu Siwi ingkang saking Jimbung sampun
Kasuwun boto menika lajeng kewala keluarga ageng saking panjenipun Bapak Sutardi Bapak Ibu Istini. Sedaya kemawon Bapak Ibu semoga ugi Bapak Ibu amung rawuh monggo kasuwun boto sinarengan tempatan sarimbit. Sowan Dik Fitri. Cih. Sinarengan kateng-kateng kaneman ngaturaken pasugatan dahar kagem para tamu sapanenggah diaturke Pak Mundut saking pihak besan ingkang saking jimbung ngersake melati rinonce. Langsung diaturke ya. Langsung Mas Jalil. Sesarengan kalian Satria. Satria Entertainment. Tunggu memuji kecepatan sarimbit berdua aja Mbak Risa kalian Mas Arif. Betul. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin. Enggal-enggal pikantuk momongan putra kalian putri ingkang saleh menapa saleha. Amin. Allahumma amin. Dongane penyanyi Gresih Prawan ki mandi Mas. Mandi? Heeh. Jenengan pripun ajeng ditongake mboten? Ora, Dik. Mboten. Aku ndonga dhewe ra mandi kok. Mungkin ora tulus iki ketok. Lah iya ta, ngono ta. Titikane ngono kuwi. Nggo donga dhewe ora mandi ya, Dik. Mangga. Iki pasanganku. Thank you.
Jajang Fitri. Nggih, Kang Mas. Menika saking Pak RW. Nggih. Ngersakaken lagon Caping Gunung kalajengaken getuk. Oh. Niku mengke di medley. Heeh. Ngersakaken di medley niki maringi bebingah alhamdulillah 50.000. Alhamdulillah. Nggih, monggo Bapak Ibu kang badhe ngersakaken lagon contohipun kados mekaten. Contoh yang baik. Nah, aku ya tak iklan ke kok. Nah, iya, ya kudu ngono kuwi no. Sergep-sergep le iklan. Ya, tutup sik. Iki pasanganku mamaku. Ale, ale, ale. Sangkutu mamade. Matur sembahanuwun sampun katerakan melatiri nunci lumantar swatripun Jajeng Fitri pamundhut saking keluarga ageng ingkang saking Sorobujan Jimbung kali kutes keladan personal tan setunggal widuwanti kang dereng sowan saking satria entertainment kemarang jumeneng Jajeng Eri mangga dek. Oke, moga soan lumantar orais ya. Oke, moga. Nggih. Wis manut pokoke diaturke pamundhut saking Pak RW. Nggih. Oh nggih. Nggih, menika wonten saksi mita saking panjenengan Bapak Hasan, mobilih ibu-ibu ingkang saking Sorobujan ing badhe ngersakake pitepangan mengkih biparipun foto menika saged kawiwitan nggih ibu-ibu sedaya kemawon. Sak sampunipun foto menika mengke saged kawiwitan adicara pitepangan saking ibu-ibu ingkang saking Sorobujan. Nggih, monggo mangke sak sampunipun foto pun awit nggih ibu-ibu sedaya kemawon saking Sorobujan. Monggo. Dik, Eri, diaturke yes. Menapa iki? Caping Gunung. Caping Gunung. Nah, Caping Gunung pamundhut saking Pak RW Senaran kateng-kateng Satria Entertainment. Monggo, Dimas Jalil. Thank you.
Sembah nuwun sampun katerakan pamur saking panjenipun Pak RW wonten Caping Gunung lumantar sepatunipun Kiajeng Eri sinaran kata-kata saking satria muda nggih tasih tunggal pamundhut ingkang dereng poraturaken saking Pak RW mau jane bablasan tapi di medley tapi rapopo di dewe-dewe dik iki mangga kemarang aja meneng ngaturaken pamundhut saking Pak RW. Hey! Sinarengan ibu-ibu saking Sorobujan ngaturaken acara pitepangan. Pitepangan.
Ugi kata-kata kan emang ngaturakan pas suketan kenalan kagem para tamu sampun nggih diatur ki pangurus saking Pak RW. Heeh. Ketok. Apa Mas? Ketok. Heeh. Ketok iki saiki 50 umur gane. Apa? Oh iya. Lah iki mau. Oh. Ketok ya Pak RW. Anje. Oke. Selo. Mata
Matur sembahan Pak Mundur saking Pak RW. Ketuk kalian Caping Gunung sampun katerakan. Lumantar katang-katang satria. Monggo Pak San. Dumateng para tamu sinedahan kakung miwa putri engkang winangku engkarahayon. Mengga pratondo paripurnaning pawiwahan prasojori kalenggahan menika. Sri Atmaja pengantin kekalih dalah Rama Ibu. Kasuwun jengkar saking palenggahan rinengga. Kalarapaken tumuju sak ngajenging kori pandapi pawiwahan. Engkang saperlu hantangkep asto nguntapaken bidalipun para tamu sinedahan kakung miwa putri. Soho nyuwun tambahing donga pangestu kanthi atur pandonga. Barokallahu laka wa baroka alaika. Wa jama'a bainakuma fil khair. Mugi-mugi Roro Ayu Risa Nur Fitriani. Soho Bagus Arif ingkang nembe badhe mlebet bali wismo enggal. Mugi-mugi saestu dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Injih keluarga ingkang hayom, hayam tentrem, bagyo mulyo, sak lami-lami limpun. Awit menika katur dumateng Ibu Duwi Naning. Enggalo hang larapaken Sri Atmaja penganten kekalih, wonten ing sak ngajenging pandapi pawiwahan. Hambok bilih sedaya sampun sami samapta sumangga lampahing sedya nuwun nuwun martu nuwun. Para tamu sinedahan kakung miwa putri ingkang winengku ing karahayon. Nglenggana anggen kula hangaturaken. Menggah lumampahipun titilaksana pahagyaning prasaja rikalenggan menika. Manggihi kathah kekiranganipun mliginipun adamel kuciwaning penggalih panjenengan sedaya. Awit menika kula tansah hangantu-antu samudra pangaksami. Saking kula tansah hangaturaken alhamdulillahi rabbil alamin. Sumangga kairing ungilipun gendeng kalian jumbuh swasana ing pahargyan pawiwahan prasaja menika. Nuwun nuwun marto nuwun alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para rencang-rencang pengantin ingkang samangke badhe nderek foto sesarengan. Samangke sakwisipun adicara menika saged kalajengaken foto sesarengan. Punapa dene samangke saged dilanjengaken dumateng Mas Widodo Pandu tengang ingkang saking Jatinom. Sumangga nuwun. Thank you.
Pak Gungur bayaran ini keras. Untuk Mas Pras Ketipung. Dilarang Mersoni. Dilarang sesi deman. Oh enggak. Nek sing goleh jane. Oh, jaga. Ora ya, aku ora marahi, aku iki gur monitor. Masuk. Urip ono Zah!
kasih. Masih sinoman gak mau ikut foto? Ya, yang jomblo-jomblo ini di Eri masih jomblo. Tak malah ditawa ge. Ya sapa ngerti ketemu jodone nang kene. Eh, sampean jomblo? Oh, ngono. Amin. Apa ya, Mbak? Aku ya meragukan kuwi kok. Nang dene ndi ngomongane jomblo? Ragu aku. Satria Musik. Urep on ya, terima kasih permintaan dari Ibu Sri yang dari Jakarta Sosideman. Sudah dilanjut yang kedua di Eri Sri Uning. Oh, iya. Nah ini maringi 150.000 alhamdulillah dari Ibu Sri. Terima kasih Ibu Sri. Dikenepi ya Mas ya. Paringi alhamdulillah. Ini dikenepi ya ditompo ya Dek. Oke, Sri Uning Mas Jalil Fragenan. Oh, wis tekan Sragen barang kok arep bali Langgam lho. Ciak dhewe wingko. Ciak das-das. Ora apa-apa, garingan. Kene kulino kapela, Mas. Ya, Sri Uning bersama Mas Jalil. Playernya Indonesia.
Matur sepanduan, terima kasih permintaan dari Bu Sri yang dari Jakarta sudah Sri Uning dan juga Sesi Deman. Alus, tangan alus, bunda alus. Mintanya runtah apa rungkat, Mas? Runtah panona. Hah? Rungkat. Oh ya bener. Apa? Oh ya wes, nyapa. Oke. Runtah. Ya, dicampur. Thank you.
paling enak susu. Runtah permintaan dari masnya sudah. Mbak E mau mintanya rungkat. Oh, minta rungkat ya. Bersama Dewi Fitri.
Terima kasih Juragan Sawer. Terima kasih Juragan Sawer. Satu buah lagu rungkat sudah bersama Lona Suara dari Diajeng Fitri. Ya suaranya lah orang popo. Bersyukur kepada Allah ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Yo, kita bersama yo. Monggo Mas Barman, kita lanjut. Yo, main yo. Yo, Pak Sekat juga aja. Ser. Ayo. Ya. Berpisah
sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak percaya, ku tak percaya. Ayo, goyang lagi. Yeah.
semar tilem. Lagi Satria ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan. Terima kasih, salam Satria Entertainment.